salam karo bapak. Wong yen lagi kepingan peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenaki peduli lagi inflasi. Anak yang ra duwe duit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. Irung bangir weke sapa tang Irung bangir ya duwe umah. lambe tipis weke sapa tang Lambe tipis ya duwe janggut nyatis weke sapa tang janggut nyatis ya duwe umah. rangkeane weke sapa tang Rangkeane ya duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe. iki piye weke sapa Mestine ana sing duwe. iki piye weke sapa Mestine ana sing duwe. weke sapa Mestine ana sing duwe. Wong yen lagi kantreng ora peduli mbledose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir. Yen lagi pokek direwangi retek-retek jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepikat ora peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi. Yen ra duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. irung bangir weke sapa tang Ireng bangir ya duwe kumah. lambe domble weke sapa tang Lambe domble ya duwe janggut nyatis weke sapa tang janggut nyatis ya duwe sing metutu weke sapa tang sing metutuk ya duwe iki piye weke sapa tang mestine ana sing duwe mah. iki piye weke sapa tang iki Mestine weke sapa ana tang iki sing weke sapa duwe. iki piye weke sapa tang Mestine ana sing duwe ya mas. iki piye weke sapa tang Mestine ana sing duwe. Pun Pak, pun. Bengok kaya nang lapangan ora. Apik temenanan iki. Ayo ngono. Seneng banget aku. Seneng, para nyata. Ya. Ken iki sayu anakku wedok ya deh. Kene nduk, bocah kaya. Ya dan ora ngira mbiyen nalika kelas 2 SD melu Madangkara mbiyen wis saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengan kenal kalih Niken. Kulino ngambi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Nah, nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Ya iya dek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki?